ngepel omah terus ngiwangi kepel-kepel karo nyutus mong. Halo bolo, balik meneh karo aku. Iki ceritane esuk-esuk aku ngepel ngarep omah sik sadurunge ngiwangi nyutus mongko nggone pakdeku bolo. Iki ben resik ngono. Sawangane ben kepenak ngono nak resik kan. Nak rusak iki nek ana tamu ngono kae risi bolo. Dereng tak pel sik, mau bar tak sapu, iki genti ngepel ngono bolo. Lanjut bolo, aku wis bar tek ngepel iki genti kepel-kepel lemah bolo. Kepel-kepel lemah iki gawe gawe pot ngono ku lho. Gawe nggon isi semangka, dikepeli cilik-cilik ngono kae terus ditokokno dolak. Kotak iki jenenge dolak bolo nek nuwunku. Lah iki dikepel iki mong bledu, lemah bledu ngono kae. Karokan dikei kompos. Lah sadurunge dikepeli ngono kae dolake dikei plastik sik bolo terus diwuwuri kompos. Lah iki proses pengepelan bolo iki aku melu tok iki aku pak aku karo pakdeku bolo. Sak dolek iki kira-kira piro ya? Isine paling ora 400 isi nggone bolo. Nek gak salah ya 400-an kuwi. Lah iki prosesnya kok ngene, gampang angger dimek-mek koyo gawe glondong bakso ngono lho bolo. Gampang-gampangan penting rodok mbunder penting bentuk ben iso dikei isi semangka bolo. Iki ceritane wis sawan bolo. Lah iki lanjut ngkei isi bolo. Cara ndok nggon aku jenenge nyudu semangka. Isi sing kuaci ngono kae sing bar di kei banyu panas terus dikei balon sedina sewengi nek gak salah. Nek wis bar ana tukul kok kecambah sithik ngono kae wis siap bolo, wis siap dilebokno ning nggon kepelan mau bolo. Lah kepelan mau iki dilubangi bolo angger dicepluki lah carane. Tek nyepluki ya gampang ngono kae. Tek nyepluki nggo tangan ngono kae. Penting bolong. Bar bolong terus ragekan dikei iki mau isi semangka iki mau wineh semangka. Nah iki aja ngasih kliwatan bolo iki nek kliwatan wah bahaya iki. Bar saubere dikei full kabeh mau terus dikei kompos bolo ndure bolo. Tujuane ben ketutupan bolo. Ya tipis-tipis wae, gak usah kandel-kandel. Sing penting ki ketutupan ngono kae. Lanjut bolo. Tek ngepeli mau kan wis bar ning omah iki lanjut diusungi ning sawah. Lah iki ngusungi aku karokan kang aku ponakan. Lah iki ngiwangi nggone pakdeku ora nggon aku bolo. Iki sekitaran kanggo pirang bau ya, 2 baunan. Lah iki carane ngene bolo. Iki kan wong loro iki. Nek tukokno sirah kan loro. Lah darung gentenan tek ndokokno kantong ning sirah bolo. Sirah iki ndas kepala ben ora loro. Lah iki tukokno nggih lemekan ngono bolo ben sirahe ora loro bolo. Bleke nyok sawah. Oke, tek ngusungi dolak mau wis rampung bolo. Iki ganti gawe omah-omahan ngono kae lho. Iki mung pring dibengkelukno, mengko terus dikei apa? Kayak plastik putih ngono kae. Mesti do paham lah kae. Woi, hari iki ngusungi bibit semangka. Nah iki. Wis ditutupi garing kae plastik merono mrene. Terus ditutup plastik saiki iki kae apa kita ngene pring iki jenenge dilengkongo. Lah hasil akhirnya kok ngene iki dikai apa plastik merono mujurono rene ben nggih ketutupan winahe sekirane iki ngot gering kai apa tali kiwa tengen.